Ya. Monggo Ibu Marinem dipun pinangkani. Jenenge gubuk asmara biyen kae tak anggo andem tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara. Kembang Rawe lanjut asik Kembang Rawe mah Kembang Rawe asik ayo Kembang Rawe mah caritane caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dina saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dina saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong aku tresno kowe kembang kenongan atiku digawe lara kembang melati agawe larang ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembang rapi tresnaku sing kanggo kowe andeli wong tresno ora kenanggo sembrono asik ora pantes tumrap para wanita kembang iramu iku paribasane timbang jangine luwih becik tak tinggalake yuk Citra dulu.